Ya apa penyeran onde ki ono tak gawe perlu iki ya dina iki. Ya ono nek ondo elek-elekan titik ngono nek gelem gawa. Ya apa ndok iki? Ya iku anak jokono kono. Sudono. Iki lho ndoe gawa nek mbok gawa. Lah patak ngono anu iku jenenge ayaan. Lho wong iki mantak gawe ngecet ya ana re. Wis rigo. Gak duwe ngono apa sih wis. Lah ono ya iku are. Kan gawa cagak iki. Lah gawe iki Gawa ngono. cagak. Lah tak gawe iki ae aku bano. Iki cek wong. Apa Cek wis? wong iku. Cek wong iku cek wong. Wong iki cek wong. Jadinya ini